Semoga. Semoga. Diaturi jumeneng. Ora apa-apa. Wong ya kulinane nang jowo kok, heeh. Alah. Oh manten anyar. Anu Mbak Is kene, Mbak anu ya Mbak Nisa ya. Ya ndak ketok lho, Mas. Alah wong panjen dasare elek diketok-ketokne nggo apa ya ane. Aisine karo Mas Heru aku. Heeh, iki nanje iki ana ing apa iki? Jarangane apa iki? Nyu Turangga Kartika Kemukus. Apa Nyu Turangga Kartika Jati ya. Pimpinane Mas Heru Prasojo, ya wis pokoke aku dina iki sin aku ning kono enek apa iki bapakku ana Mbah Suhar ki peh lha kene anak didike kabeh. Anu sak lagu ya Mbak ya. Minor Mas, C minor Mas. C minor. Pengibat kondang ndake anu. Kondang lakonan. Heeh, sing ngadeg Mbak Nila apa Mbak Anissa? Mbak Anissa nek Mbak Nila kayane wis wah blenger aku. Enggak boleh juga. Kenapa Mas? Ya. Anu wae. Kenapa? Delok Mas, C minor sudah, C minor. Sik satu. Kabeh mau ora perlu diketuni. Masya Allah. Janjiku biyen aku sago ngerti kowe lan aku uga dadi jodone ora kena prawane nis tak enteni randhane Jenemon asat aja kualat aku kok. Ya ampun ini apa toh? Oh, kene. Anu Ya ampun. Jin aku tenan kene wis disawang wong anu wong wasis. Piye iki aku ndak mau bantu nih Mas. Sidorondo ya Mas ya. Heeh. Sidorondo ya Mas. Sido. Ya. Ya. Si urung. Ini matur sembah nuwun wonten diajengan ini sa. Matur sembah nuwun. Sliramu wis tak aturi lek bojong sing tresno welas sejati pungkasan enis sliramu gawe lara ora wurung saiki dadi rondo
Nggih, monggo kula wangsulaken dumateng pira swara kondang Mas Yuda Surya. Nun kakung pamirsa kakung dalam putri kang satu hudat kinurmatan ingkang wonten salajengipun kawula sak kanca badhe mandhelaken pasugatan kang rumpi tari senterewe kreasi gaya putri.